Swastiastu. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Shalom berkah dalam Gusti mugi sareng para sedherek nganteni menapa ingkang dados pinanganipun Rama Jemati sekalian lan putri nindakan tau pinang temanten samenika dahat nindakan puja-puja. Sugeng rawuh pinanggahan dahat niti sastraning pilih samangke kula kalihnya nindakan wajib pati corone kirang pilenggah trap ing tata krama duka sisila lan sisip ing tata sastranipun nyunagung ing iki awake dhewe diparing atur Rama Jemati sekalian nindani kucar-kucur iki saka adoh mrene ora lho nyi iki wis ngerti kembang karo tak goleki bendina kok ora ana selirane ning endi Kula ndek wingi niku lunga wadoh. tak graye ora enek tak graye Kula golek-golek dolanan. Lunga ora pamit Anake lho nangis lanang do. bayi Jarene njuk dolanan. wis gedhe nangis Lah ya ora ndesen. terus nyang ndi Ngupati Kula teng Pasar Sugihwaras. Desane Karang Semanding. Wadoh. aduh Lah nangis. golek opo Golek dolanan. Niku kembang. gede-gede golek dolanan aduh apa Kembang dolanan mayang mo. kembar mayang Ateges napa niku mo? kembar mayang oh selirane kaya mrambyong sajake larang regane nyi Larang regane tilam lampu sadak lawe. Kliru mo? Don delok rene kabeh. Muga-muga ngatekne ya nyi. Nggih. Digatekne ora apa-apa, ora digani ora apa-apa, sing penting ki tupamene kangge pinang penganten. Nggih sangu bae kena tinggi sangu. Saiki ra kena esuk kena. Diwedate piyen? Kembang Staman ana ing Desa Sugihwaras Karang Karang Semanding. Semanding. Kuwi awake dhewe nyi. Awake dhewe Sugihwaras wong Udya Sugihwaras ora sehat, duwe akeh, ora iso ngrasane. ora iso. Arep mangan iki kolesterol, arep mangan kuwi asam urat. Lah, Sugihwaras iso nindakake kesang becik, sing penting ayem ayo tentrem. tentrem. Rukun lho pokoke. Rukun lho. Tenan. Nggih. Kemar Stamang niki segede diwedarne regane wis larang mek kudu cali bar ora ngerti werdine tiang Jawa aja ninggal Jawane. agama ditindakne ning Jawane ya aja diilangke iki ana werdine lek ning Jawa sastra jendra iku tulisan kang sinastra ing Pralampita Kemar Mayang iki ya jenenge kitab suci wong Jawa ora ditulis ning wujud rupa. Ora ana tulisane. Nah, Kemar Mayang kuwi oyote Bayu Bajra arane. Oyote Bayu Bajra. Wong urip kudu kokoh, kuat. Kuat. Kuat sak sembarange. Sembarange, ora kur kuat bengine. Lah, kuat. nyambut gawene ya kudu kuat. Terus. Kayune kinaran kayu poro sejati. Poro sejati. Lho Kemar Mayang kaya ngono, mangkano saka wit gedang Raja. pange sinebut kiblat papat. Mus dene urip kuwi ngiblat papat lakune ya ngalor ya ngidul ya ngono ngene. Seimbang. Ya, muga-muga lakune pangajope para sepuh, para dukun nek laku sing nyambut gawe pinaringan slamet tanana rupido. Lah, kembange apa jajari jenenge? Kembang napa? Kembange sing diarani kembang Dewandaru ya Jayandaru. Urip yen migunani marang pepodo wohe ya becik. Nek nandrala aja ngarep-ngarep. Aja ngarep becik. Urip iku tandur tuwa. Wohe napa? Indaru utawa kilat. Antara kisaning jagat adewe sak perping langit iki pingaiman akare ing jagat. Nggih. Enek andong.
Andong lampah wong urip ki andong langkah. Kudu gelem nindakake pakarti. Aja turu-turu. Ya nggih. Engko turu-turu nyambut gawe sing imbang. Ora nyambut gawe tok sembayang ora tau. Sembayang tok nyambut gawe ora tau. Kudu seimbang. Andong. Ana ringin. Yen wong Jawa omahe biyen jenenge joglo, ana sing jenenge ander. Kuwi wujude waringin. Wong kuwi beberean kuwi dadi bapa, dadi biyut, kudu dadi payung. Tudung. Mangane omahe jenenge joglo, kae gambarane payung. Ander sakae payung. Mayung ana bojomu, sing lanang ya iso mayungi bojone. Nggih. Terus ana wujude puring. Disingkat wae pura ing ngiling kaki temanten aja lali sing ibadah nyambut gawe saged ibadah ana pura ing tempat pangidah mbok kowe masjid mbok kowe gereja mbok kowe pura mbok kowe wihara sapa wae sing nindakake ngakoni dununge nglakoni aja kurang aran-aran tok kudu ditenani. Aku duwe pura ora tau sembahyang, Pak kok. Ngono. Ya, ibadah apa sing diaturne agamane dhewe-dhewe ditindakne. Sing ana manuk. Lah iki senengane anak wedok iki. Senengane manuk. Oh. Manuk kuwi sarwa iber. Wong urip kudu iso mlaku aja dibatesi. Engko bojomu kur kon ning omahe. Ora iso golek butuh. Nggih. Dipacutne Nyai iki ora rampene kocar-kucure sono kembar mayangi semon dhisik. Muga saanane gembar jagat iku ya tinata ing kembar mayang. Jelentre takok kiyaine dhewe-dhewe. Nggih, sakniki kiai-kiai nggih ngesta ngerto adate Jawa. Jawa ora ditinggalke. Sing Indo takok nyang Romo Mangkune. Ten. Nggih. Atur tindakaken iki borapane cepat. Cepat. Oke. Iku anu di lumahne dhisik nangane. Rumah sedok. Iya dicoba. Siji mlumah wedok. Ayo diajari Nyi. Siji. Nyai kulino mlumah. Terus Dikurepi. Lah kuwi tandane wong wedok. Nah. Siji aja kesusu sing mlumah kaitan kuwi mau. Wong wedok nampa guna kayane kakune. Sing lanang nyambut gawe. Iki sing kedho keloro iki mlumah murebet jura iki kaloro. Ana wadi ing bebrayatan aja diumbar metu. Sing sak keluarga. Ala ning keluarga aja diumbar metu. Ya Nduk, nggih. Monggo patungan. Iki tangkep loro iki disuceni. Sik iki ditolong tak gunakake dhisik nyun tambahi sawab wong pangestu para sepuh kendi bertolo isine banyu suci cahya Ganggasari tirta suci Sang Hyang Indra milene banyu kuning rupane banyu suci banyu berdasari sira kanggo sarana nyuceni rasa sejati banyu putih padha nyisih banyu abang padha ilang banyu biru padha mlayu banyu kuning kang wening banyu berdasari banyu sira kanggo sarana nyuceni kaki temanten itu panten mugi kalis saking rubeda mugi pindaran lestari rahayu selamat rahayu ing kerta basuki ning kene wae ben dingkul ora sone kok mikir piye rada dianglung nih karo biang dukune arep di suceni sing nyuceni ibu suci nggih kacar kucur gedang kawak jagung kawak dari kawak sak kawak-kawake disudut yen sik kawak sapa sik kawak sinten Mo sik kawak kaki temanten iki temanten sik iki sik Turane sing dawa aja sampe kalah ambek mantene lanang. Manten lanang tur petat dawa. Acune ping pindhoan.
kacar kucur, kacang kawak dele kawak, gede kawak sak kawak sik kawak sinten mo? Sik panggah kawak kaki temanten lan ini temanten iki Ya, nyi. titik ae mo. Nyai kesuwen. Dur, mati ya iki. Wajo. Ayo pangan kuat. Rodok kesel. Pisan Kas. Kacar kucur, kacang kawak, moro kawak, gede kawak, sak kawak-kawake, nasi kawak sinten mo? Isik kawak kaki temanten lan ini temanten. Panggah sik kawak. Itu. pencet Mel. Dur, lek ada titik. Titik oh tapi kuat. Lah, iki sing mantep nih. Siji pesti loro jodoh. Teluwah. Nggih. Wis diculne. Diculne lek kamu nek kebengi. Saiki diculne dhisik. Gringingan. Tak sisih rene iki. Jane iki. Mo, Nggih. niki wonten piranti setunggal malih niki napa niki mo? Iki kenaran cupu mani Astagina ya iki oleh-oleh anake dhewe sak kloron nambeng nindakake samsara yana. Japan. Cara ngomong iki sestrone. Iki sing iso weruh jerone lan ngerti sine sing iso mbukak ya mung kaki temanten lan temanten sak kloron. Kaki Ya iki wadine brayat ya iki sini. Iki ana mure Mure napa? sanggang ninto 10 dino. Oh nggih. Napa niku? Ya isine kok karepaning guyu. Oh, Iki apa? Arep kok angkat dhewe apa arep angkat bareng? Angkat bareng mong. sareng-sareng. Ngono. Sik ora kurang. Diangkat dhewe apa bareng? Bareng mong. Ya. Jangan bareng. Heeh. Tak ewangan. Diwangi. Ayo, berangkat. Panggu siji, loro, telu. Wah, kita kayak gini. Mriki. Iki perkara buka-bukaan. Kok buka dhewe apa kok buka bareng? Bareng. Ayo. Buka dhewe bareng. Bareng. Kolek. Sik. Ndang genah. Maksudnya masalah kuwi lek ndek masalah dibuka bareng ben genah. Aja disimpen supe surya urung mari lek nesu. Iki gampang nesu. Ayo dibuka. Siji, lepai, meringin, mulus, melusuh. Gede Kate gedhi. tapi bengkong. Nah, nyaine seneng ngene gedhi dawa tapi bengkong. Enak sing gede. Gedang niki maksude sanes pundi? Niki maksudnya gede. Oh, lek kula seneng sing mringin, merusuh. Kula seneng sing bengkong. Iki lanang apa wedok nyi? Aku milih sing lanang. Wedok. Lanang. Wedok Lanang. malah ngajari tukaran nih. Mboten Lah. sah dikenokne. Wong tukaran kudu ning lerem ya kudu. Niki biasanya romo kalek nyai niki ning etan dige sarana. Sing dahar niki biasane lek lara pegel ilu yo mari jarene. Sing luwe wareg mo. Oh, wareg. Enek sing loro apa sing lagi gabut apa-apa. Mak niki lek sing diutang terus pok. Mau pokok kerja. Pokok kerja. Oh, pokok kerja. Iki tinggi rebutan biasanya ngetan. Kula kan Nggih. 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 Sakit disuceni dhisik. Ya. Uyek-uyek ranti ana bebek pinggir kali nuduli pari sak uli sak clenthit kembang apa mo? Jak pari. Woi. Kembang-kembang menur. Oh menur. Tegese napa mo? Kembang-kembang menur, wong liya mancing dadi sedulur. Tak pujake kaki temanten ini temanten, muga-muga rezekine panjang mancur. Mancur. Pinaringan pangayoman Gusti Kang Luhur, Nggih. pinaringan panjang. Oh. Nek, Nah, pariane. uyek-uyek ranti ana bebek pinggir kali nuduli pari sak uli sak clenthit kembange napa mo? Nah iki kembang rawe. Kembang rawe. Gatel, Tegese Mbak. napa? Kuwi bateli. Oh, aja diusek-usek, ora le gatel iku padha. Kembang-kembang rawe.
Anakku lanang sing nyambut gawe anakku wedok sing nampa guna kayane tak bujekake hingga duwe momongan sithik wae. Dikira-kira dhewe. Oleh kokean dadi nyelekete. Nyelekete tenan. Di toto dhewe nggih. Wis. Waduh. Parian mo ora iso nyaine iki. Kuya keranti ana bebek pinggir kali nuduli sari sak uli, mak celendit kembangin apa? Oh iya. Kembang jeruk. Semangane kembang jeruk. Iki itu kembang-kembang jeruk anakku wedok katon gendruk. Isine mung ngantuk, isuk-isuk mung tengah-tengok. Dikongkon nyambut gawe jarene mung sesak sesuk. Sesak sesuk semua. Ditari rapi malah ngontak. Tak matuk. Duite sak gendruk arep tinggi tuku. Manuk. Manuk niku lho. Manuk kuwi. Kembang mayang. Manuk. Nggih. Pikirane terus. Wes. Pisan kas. Mari aneh. Kuya keranti ana bebek pinggir kali nuduli pari sak uli sak celendit kembang apa? Kembang anggrek. Kembang anggrek. Anggrek kuwi ana wadine, ana uber-uberane. Anggrek iki nemplok ora kaya temenduran parasit sing nyedot sarine sing ditemploki. Oh ngoten, nunut. Nunut ning sik ngowe paedah kangge pokeren. Sik ngowe kembang. Padahal ora njuk mangan gur nunut nyup. Dadi pangayuman biar nduk. Nggih. Sedekah aja lali. Ya nenek aja lali. Entuk rezeki aja. Diterusne. Kembang-kembang anggrek. Kembang anggrek. Anakku lanang tak tari rapi jari diingi ora ritek. Ora ritek. Oh. Kuwi mesti anak. Mergo urung duwe cewek. Urung duwe cewek. Anjel ketek. Alah, entuk tanggane dewek. Tibake kan bikinane dicari ra gelem. Jebule karo tanggane dewek Oh, iki. jelek ketek. Engko lek rasane ora nek. Ora kena entek mesti. Nggih, bacot. Tak bacot nggih. Nih. Kembang setaman. Anakku sak keloron ninggalake jagate Joko Prawan minggah urip bebrayan. Tak bujokake ming Gusti dumadi muga entuk kamulyan lan muga enggal entuk karaja. Karaja. Mo, lah niki mboten dibagekne. Iya dong, mau sampe lanang wedok. Aku lanang. Aku wedok. Yes. Wedok. Oh, wedok. Oh, wedok. Wedok mangkane engkel. Wedok. Wedok. Sing Joko sing prantang keturutan. Oh. Op. Iki komandan ora komandan. Ora dilungi neh. Wedok. Nggih. Mugi pinarangan sawab saking kersane Gusti apa butuhe kasempatan katurutan. Ma. Rama. Nggih, Nyai. Sik, muncul. Niki wonten piranti piring lumah murep. Aku ya ora ngerti tegese napa niki. Iya, iki Terus iki sing- diparingi Iki sing ngarane mau Mas Pices Raja Brana entuke anak sak loro nang kene ningkake sang sekarang wae. Iki rupane Mas Pices Raja Brana iki sing wenang nampa ya biyangsih ibu. Biyangsih. Kenek dingge bangun palitera bedhe iki nggih nglumpukne sang dulur. Muga-muga ing pamuji turah tinggi sandang, turah dipangan. Turah itu sawah. Wah. Duwe pitrayatna. Oh, lek turane. Tirta yatra. Kliru. Tirta yatra. Ditungane riyen. Ditungani. Oh, digeyatnya. Niki ditungani mboten? Ditungani nggih. Tak angkatne. Oh, ngawikeun Mas Namusida. Sun memuji kemelaring karahayon, suci yang mau suci, sabda yang mau ping cakat teguh ing paningal, rineksa tiniamur ping cakat kini maleng tining sukma sejati. Rama jemati biang seha memuji sarining bumi, memuji manik mustikaning jagat, duh Gusti yang mau wenang payungan rahayu.
kinanten pinaringan jagat ayu muga kasembatan katutan sedya panjangkanipun Rama Jemati sakukupan pinayungan kasembatan katutan saking Gusti Purbaning Kawasa kalis saking Rubeda sirna sakliring mala pinayung Gusti Yang Maha Udi rayu niki disi pentang sentong setengah nyuwun tulung iki enek sing nyisih